panjenenganipun keluarga ageng ingkang hamengku karsa amung tansah kepar ngaturaken gunging panuwun ingkang ndatan pepindhan awit saking karawan panjenengan sedaya srujroning pamuji hamung tansah ngesti pring pepadaning Gusti ingkang Maha Agung Prabagati ingkang nedya Jindatu krami lenggah sesandingan wonten ing madyaning kursi Rinenggaya dampar kencana ya sang sonadi mulya sekalian saya bagus Imam Mujahidin priya tanaya bapa yata Ibu Larni ingkang bidal wonten ing Kedung Reja Jatipurna mawantu-wantu panjenenganipun keluarga ageng karsa lumantar kusir pangandaliwara ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah kanthi sukamardi kaning wardiya nedya keparenging ratu laksitaning tata upacara wonten ing siang kalenggan ngantos tungkap paripurna nuwun matur nuwun